Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagyo wilujeng konjuk dhumateng panjenengan sedaya. Kados pundi pawartosipun, mugi-mugi panjenengan sedaya tansah winengku ing kayuwanan, kasarasan, lumabareng berkah, pikantuk rejeki ingkang kathah, halal tur barokah. Siningkir ing rupita jinakepna ing bagya mulya. Sakmenika surya kaping kalih sasi Oktober 2019 iki kula taksih nengko papat. Niki bapak kula dipun pindah wonten Ngajeng supados langkung sae anggenipun nuweni iki dereng purun dahar nggih. Suwun sami dongaken bapak kula supados dipun paringi kahanan ingkang sae. Mugi-mugi bapak kula pikantuk pangapunten dumateng Gusti Allah, dipun sedaya ingkang dipun raosaken, dipundhet sedaya penyakitipun, menawi sampun cekap anggenipun cicipan, anggenipun tuminta wonten alam Padang, mugi-mugi paringan amargi kang sae, pikantuk swarganipun Gusti Allah, pikantuk husnul khotimahipun Gusti Allah. Mbok bilih cekap semanten mawon video menika. Tenggo video kula saklajengipun menawi wonten rarah lan rareh monggo kenten wonten Telegram. Cekap saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.